Kopiku sik, Mas. Oh, kopi. Oh, Sing nyeruput. kira diseruput sik malah redeg ku ngopi. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sehat kabeh ya? Yang penting sehat rasyat Pak Gendeng. Salam dan cili, salam sejahtera bagi kita semua. Alhamdulillah iki mung ceritane temu kangen ya. Temu kangen. Oh, ning kene karo aku penasaran karo motor Mas Eros yo. Ya iki Mas Eros mesti gonta-ganti motor mergo. Tak jak di Madura ke motore beda. Terus diingin yang Bogor wis beda nek. Mungkin kanca-kanca kan penasaran motore Mas Eros ndi yo, didelok ning channel Mas Eros dhewe iki. Iki pengen dibahas beda cah mergo. Iki mau kan diinginane aku mulai bukan resah sih. Mulai piye yo? Sedih. Kenapa Mas kok sedih? Iki wis keluh resah berarti. Bukan sedih. Sangat menyayangkan ya. Kanca-kancane dhewe dulur-dulure dhewe sing mbuh ning ndi kuwi lokasine. Sing endi ono kejadian. Aneh, bukan kejadian. Didelok videone ya. Oh. Jadi Aku malah penasaran ini, Mas. Kuwi lho. Alah. Bayar. Hah? Lho piye wis ono carane saiki? Acara tuh, Mas. Loh, ini kayak KCB. Loh, iya, ini KCB-nya sih, kok ini cuman ini tuh, ini kayak ini Kediri ya pokoknya. Suruh panggung. Ini kan lagi ruang di mana cewek bareng. Saiki kan pomo dudu KCB ya Mas ya. Endi Mas? Enek malah dadi ngono iki. Enggak, Kok malah nek ngomong CB kok malah dadi piye ngono Mas? Malah piye? Enak kok rasane. Padahal kuwi sebuah CB kuwi nama yang tak banggakan loh Mas. Yo pernah ngomong aku aduh-aduh nyambung silaturahmi, nyambung dulur nang Sumatera, nyambung alat transportasi. Yang bukan sekedar alat Mas sebenarnya. Motor CB ini menurutku bukan sekedar alat transportasi, cuman juga menjadi alat penyambung tali silaturahmi. Kok saat durunge adewe kan durung kenal yo. Ora kenal terus kenali yo teko CB iso dolan bareng. Terus dulur yang Madura saat durunge urung kenal iso koyo padahal urung kenal Mas dan koyo iso spelek ngono. Koyo dulur sak durunge ketemu tapi wis koyo tau ketemu lho. Adewe ning kono mesti disambut ning ado-ado koyo ndek ngibar ning Kalimantan bareng. Iya sama ning Kalimantan. Oh. Aku ado-ado nyambung tali silaturahmi karo dulur-dulur dhewe sing ning kono. Lah malah ning kene ning Jawa dhewe dirusak karo oknum-oknum yang menurutku bukan enggak tanggung jawab sebenarnya. Yo, piye Mas yo? Kok sampean ki bayar ki seneng ora ta? Ya nek aku sebagai bengkel kan bengkel kan nyeting, pacar atau jalan yo apa Mas ada etika Mas. Etika untuk etika berkendara. Nek pancen awakmu seneng beber, seneng banter-banteran. Lah, awakmu melok tong edan. Tong edan kok blayar-blayar. Kuwi wong kendel dan tempatnya untuk bayar-bayar. Wes sak lose. Yo to, kuwi dibayar terus didelok wong bisa mubeng-mubeng kae. Wes beber sak palmu lah kebanyakan terus apa sih Mas? Nek enek bayar-bayar ngono kuwi sing kena micah CB lho. Padahal ning kono kan ngene. Iya, padahal ning kono kan duduk wong CB tok to. Iya, wong CB tok. Ya nek Megapret cuman mencakup semuanya, di mana di situ ada Honda, CB apa enggak kena. Wah, kuwi cah CB kuwi. Sampeyan kan enggak tahu tuman to. Cah Vespa bayar-bayar anu kan enggak tahu wae nek kasus ngono kuwi. Apa to cah apa? Cah sepedaan bayar-bayar yo iso. Sepeda Honda. Beda lah dong. Lah yo mesti cah CB. Aku sebagai orang yang konsumtif terhadap CB aku merasa sama Mas. Piye lho Mas ya to? Ya padha Mas nek krungu aku malah lagi ngerti iki. Sampe lagi ngerti iki mau malah. Video. Aku wis beberapa hari yang lalu ndelok waduh koyo ngene cacah iki. Koyo piye yo? Terus awakmu ki nyapu, bayar-bayar ki nyapu ngono lho. Yo Mas e. Sik aku bingung wae. Ora bayar-bayar terus lemes. Lemes ta. Aku lemes ora bayar dino ki mau. Nek gak pas nang omah ngono to. Nang omah terus aku lemes paling ora bayar. Bu, bayar Bu. Bayar. Apa yo ngono to cah awakmu kuwi sing senengane bayar-bayar ki
urung beber sedina lemes kok piye tejane iki? Heh? Nganu Mas, mungkin nek Apa ya? menurutku sih karena sekian lamanya mungkin ya iso. Cuman yo terlalu lah terlalu Mas, mungkin, Mas, ya. bukan pada tempatnya lah nek beber terus nggon tapi nek keramaian. video mau kok keramaian kok koyo kafe apa juga gitu. Terus sampai sing kon wundu sampai delok-delok to. Kok koyo karnaval ya Mas? Mungkin apa gara-garane iki Mas yo. Saat win Apa, kok daerah, ono ning daerah iki kan. Nah, iki lho. Awas lah nih. Lho, lah iya. Kira aku. Lah iya, iki kan dhisik. Iki kan koyo cah yo iki kan banyak kan cah CBCB. BL. Iki mungkin tersinggung, iki bayar ya iso malih dikononi. Nah, terus sing video kemang, sing video iki mungkin iki mau balas dendam nek nggone kemang. Oh alah mungkin Paling yo mungkin yo. ya. Kanca-kanca sing ngerti iki Langsung di komen ini, ya. terus klarifikasi kira-kira eneng kejadian opo kok iso sampai rame koyo ngene. Mohon infonya Mas ya. Tulis di kolom komentar ya. Biar enggak salah paham juga Terus Mas. kene tadi cilik ngene iki kan ini iki mengganggu kalayak rame to Mas. Setidaknya Mas yo adewe iki ora iso gawe contoh apik iki, nek iso gawe contoh elek lho, Cak. Iya. Minimal ya. Aku yo tulung kanggo kanca-kanca dulur-dulurku kabeh yo adewe iki sebagai pecinta CB. yo CB yo sembarang apapun kuwi lah. Erek dan macamnya Mas ya. Oh, nek iso nggih sing bermanfaat lah. Wae Mas, contoh sing bermanfaat koyo kanca-kanca Blitar kuwi golongane Honda Win, dagelan rimba, kita desa-desa kuwi apik Mas, positif iso dicontoh ya didelok ning Malah. Instagrame kita desa-desa apa dagelan rimba nene Honda Win ya kuwi setiap opo ngono gawe kayak kumpulan, enggak acara Mas kumpulan, cuma dhek iku patungan tinggi tuku makanan ringan terus dia yang desa pelosok desa membagikan makanan itu nih anak-anak ngono. Kan kesane malah timbangane sun bokong. Iya. Malah. Saya aku arep takok kuwi saiki kan lagi musim Mas ya. Sun mori. Susunan kuwi. Sun mori. Sun ping 3 tapi keri. Sunnya carry. Keri. Sun mori itu kan sekarang lagi marak Mas ya. Iki aku pengen takok nang sampean sebagai rider CB. Oh, rider turun malah ya. Rider paling koyo Ghost Rider. Ya. Gak ada sing nyetir. Ghost goncenger iki aku Ghost iki rada tata bocah popo. Mantel sampai kota. Nah, sing kan lagi musim San Mori Mas. Tanggapannya sampean iki sekaligus mungkin pesan ya daripada menanggapi video yang tadi kan koyo San Mori mungkin Mas. Mungkin iso. Gimana apa selain pesan-pesannya lah selain apa Mas ya kata-kata sing khusus ben podo-podo penake ngono lho Mas. Sebenarnya bukan pesan sih. Nah, aku yo lebih ke nek iso ya himbauan karo kanca-kanca iki ora masalah San Mori ora kuwi tren yang harus bukan jauhi ya gak masalah gak apa-apa cuman kan yo nek iso sing tertib terus nek iso dhewe iki membawa contoh yang baik ya yang dalan yo sing sopan gak usah terlalu ngebeng-ngebegi dalan bayar kuwi kan kok kesane sing kena masuk sing nglakoni wong sitok wis sing kena kabeh. Sak Indonesia. Pendak rono kok bae iki lho tak CB iki lho. Lho iki beber iki lho, iki delon lho lah. Kan poin sing penting kan kuwi to, Cak. Gawe manfaat lah, gawe sing nek ora iso gawe manfaat, gawe sing aja sampai gawe apa ngono-ngono iki lho, kriwikan ngono iki lho. Sing marai merugikan orang banyak ngono lho. Ngono kan gak ada gunane ya nek iso sing tertib terus nggak usah terlalu beber, nggak usah terlalu pemain dijarak ki mosok tau kamu gak kuat aja ngempet kumat dibayari gak males bayar no tin no kok aku ki pas neng dia lah nek koyo anek wong cah rame terus kumpulane cah sebean mesti tong ngene to mesian mas ayo mas bel nyaku lho aku tak bel lho matiin lho ora usah terlalu menanggapi nomo-nomo kon bayar ora sambut bayar ora apa-apa mbok tin ngono ae terus gak usah mancing-mancing ini bareng lho yo pemane kenal koridor saiki lho wah parah sih info terakhir ya info terakhir wingi yo gak masalah sih Mas nek koridor iki wong soalnya kan yo akeh pabrik nek dhewe ora ngongkon aja gawe anu kan ngesakne cah Purbalingga nang gone knalpot ngono
Ora masalah kena podor ki. Takmu ya wong kena polisi ki wong paling apes. Paling apes ya Paling bener. apes sih wong kena polisi. Masih awakmu kena podor nek orang wayahmu kena polisi. Insyaallah ora bakal Aman. kena. Heeh. Cuman yo tergantung kebutuhan. Apamu aja terlalu beber nemen. Engko merugikan orang lain. Kuwi sing nek sandingmu kuwi mesti berapa itu motor. Ya beri apa ya. Intinya Mas, di dalam berkendara juga ada etika. Etika dalam berkendara. Tundara. Ya, supaya tidak merugikan orang Lain. lain. Minimalnya dari sendiri kan. Heeh. Dewe yo gak rugi, saya kira gak rusak Mas. Lho koyo yo iki enak Mas. Mana? Oh, ini iki. React jenenge Mas ya. React. Soalnya kan aku ya bukan geram sih, sangat menyayangkan. Nyapo ono ora nek paedae, Mas. Tuh. Yuk. Kayaknya apa ini? Lagi tepuk tangan tapi malah. Ini. Oke, tepuk tangan. Nah, ini merugikan diri sendiri dan juga orang lain yo. Iki diri sendiri sih paling rugi. Terutama pede diri tekan. sendiri, terus nek dhek iki yo semoga enggak lah. Maksudnya enggak ngene. Nek dhek iki Cik, dibebankan ke orang tua kan kasihan. Kok mosok Bu won duwike, Pak won duwike nggih apa le nggih? Tumbas seker. Nyanu motorku jebol, Bu. Mane kan juga etis to jah nek iki wis awakmu wis nyambut gawe wis ibaratnya wis duitmu dhewe gak masalah. Tapi yo nek iso aja to. Ya apa to Mas yo? Wong numpak motor penak-penak ora saya beler-beler ning kene lho cangkruk ngopi yo momon karo kanca-kancane. San Mori, ngene kon ngopi ngono yo. San Mori terus awakmu dolan ning wisata ndi cangkruk ngopi ngobrol guyon karo kancane jaraki cah wedok kan. Paling kan biasa, seneng to Mas. seneng. Apa kok ngene-ngene beler-beler ki. Ora nek paedahe gak enak untunge. Malah ngrugekne wong liya, ngono lho ya. Terus enak iki sing rada lucu iki. Wah, iki terus Iki rawi. Lah kok nek kena polisi terus nangis ngene ku sing isin yo ora mung awakmu tok. Kanca-kancamu melok isin. Yo malah bolokku dikan polisi ngene nangis yo. Lho bener. Nangis lho. Yo dijarne. Nan, nek mau iki sampe awakmu kejadian yo kecekel polisi terus nangis gini. Sing isin ki kancamu, tangga-tanggamu, wong tuamu, nek kowe duwe pacar-pacarmu melok isin, nek sampe duwe apa jenenge? Sing ngarani Komunitas Mas. yo Komunitas yo yo. melok isin iki bocah CB kok nangis kena karo bayar obar nyapo kena polisi terus nangis. Aduh. Eman ya. Pokok iki terlalu nemen-nemen lho Pak. Aku udah wong-wong ini. Masuk ending. Happy ending ini. Ini berapa lagi iki? Mana lagi? Ini terakhir iki video terakhir. Apa nih? Dulu Masya Allah. Super Mas, itu. Ini apa? Oh, player kuwi. Wah, jane ora bayar jane. Itu tak benar. Ya toh. Wow, iki lho paling ada dendam pribadi, Mas. Oh, paling karo wi gebetane mantane. Mantane paling iki senyidek iki bribeanku dhek iki. Aku ditoni wae. Kata kok duwe dendam pribadi lho. Nek ora nek opo arek iki opo lho bocah santai lho. Santai bocah. Iya kok. Are kancane melu kabeh dikira apa kali ya? Lah wong-wong iki wong wong desa kabeh lah. Menurutku gampang melok ini lho Mas. Gampang melok-melok. Dan tidak disaring dulu benar betul salahnya ya. Jadi pemainnya apa lu langsung wah melok rono gruduk rene. Gruduk rono. Jadi gampang melok arus yo. Gampang melok arus nek iso dhewe mbok melawan arus ngono. Netizen Mas. Netizen ora rame. Wes ya terakhir Mas ya. Tadi ada iki mung bahas soal bayar gue Mas. Jadi yang sangat disayangkan kamu sebagai pengguna motor di jalanan iso yo memikirkan pengguna jalan lainnya. Maksudnya terlalu arogan yang jalan, iso sing manfaat yo kayak memang contohnya wakil sing bermanfaat. Cek tak apa sih? Aku tanya es. Esmu cek tak apa sih? Peraitan lu. Nek menurut saya piye Mas ngono kuwi? Terlalu arogan di jalan ngono kuwi lho. Apa ya itu sebuah apa ya? Bukan kayak
adrenalin memang ya. Heeh. Bagi saya juga adrenalin tapi pas nom-noman gitu. Iya. Ya kadang sempet waduh Panas, oh. panas Oh. Mas ini kuping. Ya yo piye? Tapi aku nek wis biasa. Pak gejolak kalau muda Mas ya, apa jiwa mudane kuwi Jiwa muda. merasa terpicu nek kena bayaran koncone apa Mungkin. ya. Cuman yo Nek aku wis anu Mas apa blayer-blayer ku wis bosen. Ya bendino blayer kok bengkel. iya soalnya kan kebutuhan Mas. Soalnya kan nggih nyeteng motor, nggih nyeteli karbu kan. Yo kuwi kebutuhannya pancen kuwi, cuman nek ning dalan terus bayar gak ada manfaat ya, kayak mudorote ya. Iya toh? Ya pesan-pesanku masih untuk temen-temen sing duwe beda banter, sing duwe beda banter suaran, banter bedae Apa banter suara retok beda-bedae ngendok. Motorku Mas yo, motorku bener motorku bawahe iki elek Mas. Sing layu lho. Bawahe iki ra enak lho. Atas ya. Tapi atasnya, wih ngendok. Bater suaranya naik gon. Ya sing kuwi terus aja. Ya untuk pesan buat teman-teman dulur-dulur kabeh sing pecinta otomotif atau pecinta motor sing apa Mas? Sing banter suarane pedae, banter pedae asli. Nah, ya nek sampean memanfaatkan hal itu ya intinya nek pengen banter enek nggone dhewe tempatnya. Nek pengen banter ya balapan. Nek pengen lomba blayer ono tong. Ya tong edan ya iso. Nek gak motormu di body trail yang alas, trabas. Ya wis kono lot. Ora bakal ngomong nek ada apa ya? Di tempat deh lah. Nah, awak mesti bayar sih. Nek iso jadi jalan raya. Soalnya nek jalan raya kuwi berbagai macam orang. Yo enek sing seneng bayar. Kebanyakan kan yo akeh sing gak seneng to, Cak. Ngono. Soale akeh ning dalan ki bermacam-macam orang. Iso aja ganggu ketertiban umum pengendara lain. Apalagi ya ketertiban umum juga ya, Mas. Kita kan kadusing Mas sakne. Iya kok malah nangis lho. Kok kena polisi kok malah kuwi menggembeng. Ngono. Saya kira cukup Mas ya. Tetap jaga etika untuk tetap berkendara. Etika berkendara ada Mas. Iya, pesanku kuwi nggo dulur-dulurku kabeh. Iya, nek iso aja nggawe kriwikan gitu. Aja nggawe ketidakmanfaatan. Ulah ku mau lho ya wis ya, pesanku kuwi. Aku njaluk tulungi kanca-kanca. Aku sebenarnya bukan izin yo. Saya kan menyayangkan. Aku ki pomo gelem yo. Wis aku wis gak sebian terus ning komunitas liya ning trail tua yo enek. Vespa. Aku kebetulan duwe Vespa. Cuman aku ki gak pengen ninggalne sing wis wis lakoni aku yo sing wis bukan ngunggahne aku yo mesti menemaniku ket awal aku seneng motor yo nyang CB terus aku mulai duwe sosial media yang anu yo yang CB kanca-kanca seneng neng gini kontenku yo teko CB aku gak pengen ya aku pengen panggah jadi CB-yer. Yang penting ojo CB player. Pokoknya CB player. CB-yer yang tidak berbayar ya wis. Oke, itu aja pesanku, aja gawe ketidakmanfaatan, oke? Matur suwun kanggo Mas Eros sing wis menemani bincang sore pada sore hari ini. Semoga sedikit banyak ada manfaatnya, oke. Matur suwun kakak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam metal cilik. Salam sejahtera bagi kita semua. Dadah.